Biyen uripe para pelaku seni kena diarani mubra-mubru ala Burmadu. Ora susah ndangak nyawang artis-artis ibu kota papan atas. Neng daerah cedak-cedak kene wae grup dangdut, campur sari, opo dene langen tayub, wayang, ketoprak nganti barongan, podo kepomo uripe mergo akeh job utawa tanggapan. Suprandene tan dinugo tan kiniro ujuk-ujuk mak bedunduk ono COVID-19. Ngoyak nyawa wong sajagat pramudito. Singkalis mendelis kang kena podo pancal donyo. Mula kanggo renggalani amrih pagebluk corona mau ora ngembrah banjur diterapake pembatasan sosial. Temane para pelaku seni padha ringik-ringik nangis cilik. Nangis drenginging mergo sawutuhe urip gumantung saka panggung hiburan. Tur duwe sifat pungnak pungno liko lisuk, mumpung enak mumpung ono lali mengko lali sesuk. Kaya nasibe si Panji contone, ketoprak kondang sing saking kondange nganti sedina nampa tanggapan rong enggon. Ditekani awan opo bengine lamun tanggapan sedina sewengi utawa teko jam songo opo tengah wengi yen tanggapane sewengi. Kang satemah Panji dadi kaya ketrima uripe. Bebasane ora kurang gedak, ora kurang pari. Nanging iya kuwi. Pungna pungno liko liso. Mula bareng keterak pandemi lan ora ana tanggapan ketoprak, uripe dadi gedabikan. Meh setengah tahun nganggur, ge ora pinter golek-golek terobosan. Mongko barang-barang sing ana kertawajine isen-isen omah wis gusis digrogoti. Entek-entek ane drenginging tangise. Kowe iki nek panggung bisa ngomong, jer Basuki mawa beya. Ning bareng ketelayak uripmu, kowe ora kodak apa-apa. Pamelae Darminto kanca saprofesi nunggal panggung. Beya iku ora kok mung wujud duit, ning bisa awujud akal lan tenaga. Hambokku piyo nyambut gawe segawe-gawene. Kandane si Darminto. Aku wis nyoba curhat karo Pak Waji, pini sepuh neng desaku. Neng igue malah marai grantes. Kon bisnis online, tuku komputer, njur tuku anten parabola utawa wifi. Kandane Panji memelas. Walah, wong kuwi omonge gudi-gudi, punggele Darminto agan. Nek jagong mesti pamer oleh sukses uripe. Anak-anake sarjana kabeh. Duwe bojo yo sarjana. Isih maneh bisane sing pejabat apa pengusaha gede. Sumambunge Darminto. Heeh, bener kowe Dar. Aku lagi lungguh wae wis dikojai sik ngono-ngono iku. Njur lae awe saran iku yo ngono iku mau. Ning bareng aku nembung nyilih duit kanggo modal usaha ngedebus mung abab-abab bloko. Kandane si Panji. Kuwi lho Ji, contone
pari gabuk mesti ndangak kongas ning nek mentes mesti ndingkluk ngasorake diri emoh lan wegah pamer kandane si Darminto maneh. Hanek ngene iki aku njur kudu piye Dar, mongko aku ora duwe ketampilan apa-apa. Angluwe panji sajak semplah. Ayo nyetrum iwak karo aku. Mula ayo do nyang kutho. Tuku waki karo senter sirah cas-casan. Mitsuyama. Ora larang kok nji. Mengko aku sing duwi. Aja sumelang. Keputusane Darminto. Darminto mono mula pancen wilet lan wekel nyambut gawe. Patokane dudu pagawean kang golek menungso. Nanging menungsane sing golek pagawean. Mula kari menungsane. Gelem nyambut gawe apa ora? Kuwi kanggo yen wayah rendeng. Tanggapan ketoprak sepi. Dheweke terus golek iwak nganggo setrum. Asile bisa didol. Ora katik kangelan nggawa menyang pasar. Malah diparani bakul utawa entek dituku tangga teparone. Temenan. Kacarita Panji wis duwe piranti nyetrum iwak. Aki winadan jeligen cilik ditata matis. Disabukake bangkekan. Senter sirah cas-casan gawian Jepang kang dipasang neng batuk. Kepis lan wilah garan kabel 2 meteran sing kanggo nyetrum. Gandeng wektu kuwi sasi Agustus mangsa ketiga mula Darminto terus matik-matik daerah sing enggon banyu. Pepuntone entuk wawasan ing daerah Sukolilo. Prawoto mengalor saurute saluran banyu saka waduk Kedungombo. Mula udakara bakdo isyak Darminto banjur boncengan karo Panji. Sawetara wektu Panji ora entuk nggawa motor dhewe. Lakar lagi nyambut gawe sepisanan. Mengko wae yen wis rada ndelamak lagi arep diculke dhewe. Sabanjure wong-wong kuwi terus nuju daerah sasaran. Suprandene bareng lakune lagi tekan wegil, Darminto wis ngendhekake motore. Saka rumangsane dheweke krungu kodhok ijo ngorek saut-sautan. Sajak lagi kekeceh banyu. Jebul ana sendang kang banyune mumpal-mumpal nganti lumintir menyang pesawan gadon. Nyumurupi banyu mili kimplah-kimplah menyang pesawan mangkono kuwi, Darminto terus ngobo Panji supaya nyiapake piranti nyambut gawene. Sedenge montore didresepake ing enggon linduk terus dikunci stang. Rampung kuwi tumuli mudun ing sawah, crilengan golek enggon-enggon iwak. Ora rinoso ketemune lakune wong-wong mau jebul wis pisah adoh. Wengi sangsaya gremet. Lintang panjer wengi katon kencar-kencar kaya ngongso madangi ngregemengi lintang Bima Sekti sing mung katon remeng-remeng. Rawat-rawat swara walang kecek lan gumerae pangorek ing percil mahanani wengi malih soyong langut. Kocap nalika Panji lagi iwut njupuki iwak kang klenger kena setrum, tanpa weruh sangkan-sangkane dumadaan dheweke diketak sawijining wadon kang nyandang nganggo sarwa putih. Bayak tapih lan selendange katon kenyar-kenyar kaya sutra Cina. Heh, adol gendung kowe. Sugih kendel bondowani
siyo kaniyoyo marang iwak-iwak kelangenanku. Saking kagete, Panji nganti ngoplok lan bilang kemen ora bisa ngomong. Mripate melolok nguasi bleger wadon nyandang nganggo sarwa putih kang ngagelah ning ngarepane. Ora kena digawe becik kowe. Sambunge wadon nyandang nganggo sarwa putih kasebut. Yen diumbar-umbarno wurung tan wurungo kowe bakal ngrusak alam ning wewengkonku kene. Mula kowe bakal tak gawe mati ngadeg ning kono. Wanita sing nyandang nganggo sarwa putih ilang kaya kesaput angin. Bareng lan senter sirahe Panji sanalika pet mati. Sabacute awake Panji dadi kaku ora bisa kanggo obah. Ing panggonan liya Darminto lagi sadar yen lakune wis pisah karo Panji. Lan mak pengkorok wulu gitoke njalari rasane dadi gedebel kandel. Awake prindang-prinding kasilir angin wengi kang anyes saka pegunungan Kendeng. Lan ora gantalan wektu banjur keprungu swara. Ana macan sagudel gedene ngero sura. Suarane terake alam kuno sakupengi mripat kang manteng terbentuk kaya garu tepes otot bebayune balung-balunge kaya dilolosi dumadaan maknyut terminto kelingan caroko balik banjur dirapal jroning batin lamun den waca kawale caraan Jawa jisoko dadi rapal ampuh dewi heningno ngoto bogomo mujiyo nyoyo jodopo lawa sotodo pinesu koro conoho sampurno amit amit yaine kulo keparengo nderek pados tedhi wonten mriki sambat sebute Darminto karundingklo. Macan sagudel gedene kuwi kaya runtuh sih welase marang Darminto. Kawistara saka anggone deku-deku sedeku terus njlingker nglungani. Lengket-lengket tumuju pegunungan kidul nglungani. Darminto cumeplong atine. Bebaya wis mungkur. Prandene atine ganti wasumelang perkara Panji. Rasane kaya sawengin atas oleh ngubres Panji. Senter sirae diubat abetake nyuwenengen. Aweh tengoro marang Panji lamun dheweke ning nggon kono. Nanging Darminto babar pisan ora tau weruh kumelape cahya senter sirae Panji. Sauntara kuwi anggone ngadeg Panji ning kedokan sawah prasasat kaya wis mati rasa. Apa pancen dheweke wis mati ngadeg temenan? Panji kaya dadi paku bumi. Sapandurat eling anak bojo, bapak, emak lan kang akarya gesang. Ing batin ndremimil sambat-sambat kawelas asih nyuwun slamet marang Gusti sing gawe urip. Ora watara suwe weruh-weruh ana wadon tuwa mak jelek merbeki Panji. Sesambatmu mbrebeki kupingku. Wuwuse wadon tuwa iku kanthi sareh. Saiki iwak ning ngisormu kuwi ndang jupu ana. Kepismu ben kebak. Yen wis ngono kowe kena bali. Padha sanalika ana kaelokan. Senter sirahe Panji bali urip. Sejene kuwi daya kekuatane Panji dadi pulih kaya mau-mau. Wes ayo enggal dicupuki iwak-iwak kuwi. Panjiate wadon tuwa.
wong wadon sing munasika kowe mau peri saka alas kidul kono. Dheweke pancen seneng ganggu gawe. Krungu perintahe wadon tuwa kuwi, Panji banjur jupuki iwak diwadahi kepis nganti kebak. Prandene bareng nuleh menyang arah wadon tuwa kasebut, pawongane jebul wis ilang saka penyawang. Oh alah Ji, golek-golekanmu jian nganti jeblok no utek. Alok Edarminto nyipati Panji kang sajak merengkut kabutan kepis. Wekasane wong-wong kuwi terus podo andum cerita ngenani lakone dewi-dewi. Lelakon kang dianggep kebak misteri. Mula Liyodina, Darminto lan Panji ngelengake dolan menyang Wegil. Ketemu Mbah Suwardi tetua ing Dukuh Cepatan. Kanyoto sendang kuwi singkaran sendang cepatan. Petilasane Ki Wonojoyo lan Nyi Tumpi Abdi Kaprawatan. Wong kapercayane Kanjeng Sunan Prawoto kang sinedan bareng lan garwane dening soreng-soreng Jipang prajurite Haryo Penangsang. Ki Wonojoyo lan Nyi Tumpi dioyak-oyak para soreng. Tekan nggon kono dadaan bumi dadi bengkah ngetokake sumber banyu dadi sendang. Bareng karo njepate pusaka. Kang wekasane pusaka mau nuli kanggo mateni para soreng. Mula sendang kuwi banjur diarani sendang cepatan. Ipati-pati sektiyo dikaya ngopo wonge lamun adus ing sendang kono bakal sirno larut kasektene.